Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya sahabat. Aku lagi menek ning pinggir rumah ya sing biasane tak penek disit. Sing pertama menek ya wit kiye. Badhe kejos banget ya. Dadi loro-lorone kuwi kepek kabeh ya sedulur. Beda karo liyan-liyane. Nek liyane ya paling saja liken lah. Ya mah gelem rong jaliken. Buktine nggih delokno ya. Wih, kan isine rong jaliken full loro-lorone. Alhamdulillah. Ya wis ya sedulur, turune wae. Assalamualaikum.